Kurawa rantak rantak gong. Aku weh sing wis wani nantang karo Begawan Durna tandangi. Jare saguh napake kridaning para sata Kurawa. Ha iya. Tur nek nganti awake dhewe muleh engko Petruk dikandhani truk. Purantawati arep dirabi karo Lesmana Mandrakumara. Nek Petruk ngralu piye ayo. Kowe karo aku kelangan adi lho. Ha iya, ha iya. Mula rawe-rawe rantas malang-malang kudu diputung rek. Kurawa petuke, petuke, pokoke mati nglabuhi Petruk ora masalah. Wis dadian teping tekadku, Gong. Aku kakangne Petruk disambati adi lanang. Nek nganti aku ora iso mundurke para sata Kurawa, wah, luwung kukut jagate garek. Mati tak ikhlasake, semono go aku. Aku nglabuhi karo kakangku Petruk. Kowe nek nganti mati kowe ikhlas reng, nek nganti aku mati kok ora ikhlas ki ra isin. Ha iya. Mula nek kowe mati mengko aku tak bali. Lho. Tak ngomongi Petruk. Lho, lah kowe mati apa ora? Wis, anakku jek cilik-cilik. Nek aku mati ngrekoso engko sik ngopeni sapa? Nglabu yadi lho Gong, Petruk nang omah ki sentik-sentik. Arep modar perkara pengen daup karo Purantawati nagih janji saka Sinuwun Prabu Ndarawati. Reng, Sengkuni saya cedhak lho, Reng. Nek kowe wedi minggir. Nek kowe wedi semingkir, tandangane kaya ngapa? Kridaning para sata Kurawa. Coba aku tak ndelok kridane kakangku sing tuwa dhewe. Nek Petruk wis kulino ngerti aku gelute Petruk. Nek lakon Semar bangun kayangan. Nah iya. Nek kowe urung tau mbok coba aku tak weruh tontonen nganti kalah kridane gareng karo Petruk. Wah! Meguru karo kowe Gong. Wis tak deloke, wah jan delok tekle gelut tekle dasmu kuwi. Unek kekakane kok tekle ora. Lah tangane wae kaya ngene kok arep gelut ki lar ngantil kepiye? Menengo. Abdine Ndara Janaka kalah karo Purawa wirang bebarang. Tak tontone reng ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya pranangana magawya gelarira wangwang manusmaning jajalana derajati batur wani nantang karo wong tuaku pengen tinjung akhirat nyawamu parat nolo garing uran nyawang karo gidokmu dewi keparat. Sabar, sabar mo, sabar. Aku ngerti kaya ngopo rasane nek wong tuamu ditantang karo wong kowe minangka anak mesti runtik atimu mesti kemauan ngaten paman. Nolo garing derajati ponokawan delangap-delangap ucapi ono ngarepe wong tuaku. Ayo Rino, pak gleto dasmu mutar. Ayo, sikat. Ayo. Mung sewe wis nesu ngono kae, kowe kok ming ketap-ketip. Menengo, menengo. Patih Sengkuni. Iya nala gareng aku sing teko. Aku ngaturake bekti karo Patih Sengkuni, nadyan tundone dadi mungsuh. Ning tata krama unggah-ungguh ora ditinggal karo nala gareng, aku ngaturake bektiku katur Patih Sengkuni. Lha kok sik. Derajatmu ki mung wong kere, kowe ki wing ponokawan kok tanpa nganggo tata krama karo aku ngaturke bekti mongko basa ngoko. Lara atimu tak basan ora tak basani. Ha.
loro atimu ora tak basani. Aja kok mung kowe Patih Sengkuni begawan Durna. Pujangga negara Ngastina wae ora tak basani, tak tantang gelut anake nesu jandon wani aku. Man kula terus minggah. Kula sampun boten kiyat nyawang nolo garing, suarane kok sajak kaya wani dilat wesi abang. Kaya wani mecah wesi gligen. Kula terus minggah, tak ajari ben kapok ben ngerti karo tatanan. Kowe ngapa, Ma? Ora mung ngomong tok, nek maju-maju ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Gleto ndasmu mutar. Wo, tak kumke dedak tak kombor saiki. Anak jarane kok aneh-aneh ora. Sabar, Ma, sabar, sabar. Iki nek iso dirembuk, nek ora iso engko perang ya sak karepmu ning sabar. Kula sampun boten kiyat. Wah, aku kok deg-degan to suwe-suwe iki. Garangi lambene kaya waton iso nyelekop ning mbuh engko tandange. Tontonen, tontonen tengok kene, aja kuwatir. Rumangsane, oh, bojo kowe tak keplak minggat kok. Aja mingkurawa. Rumangsane. Kowe bali nala garing. Bali piye? Petruk aja wani ndhaup karo Purantawati bakal didhaup karo putuku Lesmana Mandra Kumara. Sing duwe anak Purantawati iki Sinun Prabu Bathara Kresna. Kok sampeyan akon bali karo Gareng? Hm? Kok sampeyan akon bali kula? Sing duwe anak wis durung ngerti keterangan kok sampeyan wis akon bali karo kula? Taunana Windanana Gareng ora gelem mulih saka negara Ndrawati nek urung mboyong Purantawati. Nek Purantawati ora tak boyong ning Karang Kadempel, Petruk sentik-sentik arep mudhar. Nek nganti ora klakon daop, Petruk mati, Gareng kelangan adi lanang. Timbangane kowe Gareng kelangan adi lanang, nyawane Gareng tak ikhlaske. Wela dalan. Suarane iki. Monggo nek ndelok awake iki jane ora pokro, kaya wong kurang gizi piye? Tanganku kemlawe tiba ning raimu ora cepat nyawamu aja duntang nolo Gareng. Oh, jan cangkeme jan. Kaya ya, oi. Aku ki nang nyawang iki kaya ora percaya e. Deloken ora percaya. Yen ngono wani karo Sata Kurawa. Lho, sing tak wedeni apane? Aja mung Sata mah. Kartamarma, Dursasana, Durgempa, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Dursasena. Kon ngrubut nala Gareng nek nganti aki mlayu wo bumi langit tangkep es tak rembug wis ora kena ndang Jatasana wis aku wis ora iso ngrembug nala Gareng suarane janatose ora jamak-jamak nganti ora kuat aku krungu suarane nala Gareng in jojo muntap lirik netap duko yayasinipe. Metro kocak ngundar andir. Oh, rasah metenteng reng. Malah mesake weruh tanganmu. Kaya sikil wedhus. Ngletak bathukmu ya mutar tak kan. Ayo Karto Swatamar ngopo? Ora bali tak kendharat. Gedhene tak pateni aku mentolo karo kowe. Lena pangendamu, oh, swarga loka papanmu Swatama. Sembodo karo le sumbar kampleng pisan ning glecak reng reng dina Gareng nang nganti kalah karo Kurawa bumi langit tangkep alah modar cah iki Swatama tangane atose ora banget ora jamak kok nganti ora banget to iki tiba ning tangane Gareng kluthak wis gagar otak pendaran yakin ora operasi modar cah iki reng. Reng. Tangi reng. Iki mergarik pati. Sorry gong asih. Ora ngerti aku tak kira Satama kok ya. Wis. Ayo piye kabare? Wah, ora omong-omong tembel neng sirah.
Urung siap aku, maju terus. Pokoke kudu sembodo karo omonganmu. Minggira, tandangane tontonan le. Sabatoy. Tujuan. Iya, iya. Mau metu gede ya kan? Oh tambah nih ya. Wah, wis piye? Ngrekoso to. Edian, aning piye? Kowe weruh ora Satama mau? Satama weruh ora? Anak Pendhita Durna kalah karo Nalagareng. Wadiake nyepeleke ora. Musuh Kartomarma? Ah kuwi aku KO. Aku ngawur ya. Orang nganggo jurus.
Kene wis ngetokke jurus werna-werna, buanting-buanting wis buat-buat-buat nggon ngendhas terus e. Ora ngrekoso. Ayo. Ngapa kok mripatmu? Ki awake dhewe rada aman, Reng. Aman jelas no, ana aku e. Lah ki rumoso ora aman apa piye? Kowe iki adikku, nek ana apa-apa ki aku tanggung jawab. Heeh. Ning ki Kurawa bakale rusak. Rusak meng Kurawa wis pira banggane. Iki aku lagi kalah. Lakon ki pertama kalah. Terakhir mati. Ketoke kowe, heeh ngono ketoke kowe. Rasah gleleng rek. Aku nak musuh Karto Maru kecilien iki, Kong. Karto Maru kaya ora seimbang karo aku. Kurawa iki ana sing tak incim, sapa? Dursasana. Dursasana maju, nek aku sing ora metuke rugi. Mbok cangkeme sing apik rek. Nek omong iki mbok ora kaya kegedhen nempiak, kowe iki kurang cagak tak omongi kok kan gluduk ora udan. Wis kowe minggir. Minggira. Pasrahke anak buahku kowe. Loh. Nggo anak buah apa kowe? Lha mburimu kuwi tontonan. Weh. Wah, munyuke rene. Kilurah menika menawi kalian kula sia-sia, kula menika ngertos. Bilih Kilurah Nalogaring, Kilurah Klebagung sowan dhateng Ndorowati, mila lajeng kula angampingi dhateng lampahipun Kilurah Nalogaring lan Klebagung. Ah kok ora ngetok? Aku wis gelut karo Satama kok kowe ora ngetok? Kula menika namung badhe nyobi wong kula ya mireng, jarine didaya, jarine ampuh. Bareng kula wis padhaken malah kula weruh perang panjenengan malah kemekelen. Puas kowe, heeh. Seneng nek ana wong tuwa ditotoki gundule nganti semaput to. Padake ora. Maju, Man. Maju wa. Nek Petruk ora entuk keterangan Wrontawati iso digawe ning Karangadempul apa ora. Wo, kowe kelangan Petruk. Monggo kowe ora tresna banget karo Petruk, jaman kowe nang negara Ngalengka mbiyen sing tok jak ming Petruk, aku tok tinggal nang Gunung Mangliawan karo Bagong karo Semar, sing tok jak ming Petruk ta? Inggih, kula kemutan. Lah iya. Terus Petruk tok naik kathok. Inggih. Kathok munyuki bolongane telu. Inggih. Dinggo kok ngarep kok mlawah. Terus tak naik goh diwalik truk, aku ya ngono. Terus diwalik iso pas. Sikil loro bolongan telu ya ana gunane. Inggih. Biasane tok nggo buntut to karo Petruk ya dienggo wadah buntut. Oh. Ngaten nggih ora. Aku isih kelingan kok. Inggih. Mengsaipun para sata Kurawa. Para sata Kurawa. Tandang ana ning aku wanti-wanti karo kowe. Nek Dursasana sing maju, pasrahke aku. Waduh. Ki Lurah Bagong dos pundi? Menengo kok tak pasline cangkeme engko. Wong kok omongane kok gedhe tenan ya aku sengit tenan aku suwe-suwe. Mangkelake tenan. Lho padake mbarepe Semar sepeleke ora. Nanti Reng ngasono. Wis ana algojone kok ya. Istirahat. Ayo Man tulungi Man Petruk. Lah terus minggah Kurawa mangke menawi caket. Kula ingkang badhe nyingkiraken para sata kula Lurah Bagong. Heeh, matur nuwun ya Man. Iya, sami-sami Lurah Bagong. Mati
sah jajamu. Kapake to cangkeme kuwi. Menika nek kethek nesu mere. Weh, kowe nesu to? Inggih. Nesu karo Kurawa, ulah dipun ajar. Senopati Gembong Mangliawan kok diajar Kurawa? Mboten tali woro ki Lurah. Ngantos sakit badan kula. Terus mila kula nesu. Nesune kethek ngaten menika. Kuwi piye kuwi? Ilatipun namung dipun tekuk ngaten menika. Tekuk munggah kuwi, Pak? Inggih. Inggih. Terus didamu. Kok malah singsot? Lindamu saka weteng ora saka gulu. Inggih. Malah ngentut e. Sae. Ngece. Ambune ora karu-karuan. Penjenengan iku sok mangan bathang. Bathang dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngaten menika. Edian apik tenan kowe iki jan. Wit enom tekan saiki kok nek mbeger kok tetot-tetot. Iso-iso aku kancane Anoman nih diajari ya ya Mak. Inggih. Kok ora iso werna-werna kaya Anoman? Lah kan cangkeme kekambane. Ya mengene iki isane, nek kowe cilik nek gelem apik kowe. Apa iso Man? Saged. Carane? Ayo ilate ditekuk. Nek ora wong ilate ora ditekuk ning nganggo aji-aji apa budaya kekuatan burun gelem mangap. Ha. Wis dilek. Waduh kaya cendol. Kelek reng, kelek aku kulino mangan reget kok. Wis disebul. Oh!
iso werna-werna. Ngaten menika terus ketheke kaya akeh. Ayo maju meneh, mbeker kabeh engko ora Kurawa ngertine kowe nggo wadya bolos pirang-pirang. Ayo amuk suluh mloto, dhewe mroto ibang iku. Noman gawa kecek pirang-pirang bajigul bajigul kaget aku anggelin bekel bekel kaget wah marai melinding Bagong barang iso bekel asem asem wah manek boten muntul ketiwasan enten kula wae sing ajeng isih maju mang maju wah delawasi man delawasi urung bapak kulite urung tatu kok mundur wah delawasi man Anoman nyebal wiso wiso piye ngajali galeng kali Bagong iso dong bekel kaya munyuk maka kalau nek dibekeli niku wah telatapan man mungkin nek telatapan li perlang ulah iso kusuk waduh ulah iso nopo jenis koncen telaci terus mundul mawon kulawa kon mundul Kurawa isi okeh orang main kowe kowe nek arep mundur mundur oke ngati-hati lho man tenan asli kaya kaya munyuk tenan kula mboten cemblono mundur kok ya cacak ta Dirma Gati ngeget-geti iki kok ming sarsor-sarsor to iki ora ana senine ora kaya gareng kok ming sor sor piye nalo gareng Wah, sajake ra iso omong malan kae. Beker terus modar. Terus pundi? Pripun? Oh, mboten saged omong kaya menungsa. Ah nggih, kula mboten saged mendhet malih sampun ngaten menika sak terus e. Modar kowe. Sarane njaluk pusaka Anoman nek iso beker ya kaya munyuk selawase. Pripun? Kula mboten saged pripun-pripun. Ngapa ya? Wis ngono kuwi malah apik kok. Engko tak tukokke rante. Syukur kowe nek laku walat karo Kurawa rasakno. Awah. Kula wonten dawuh.
kula mboten saged pripun-pripun. Waduh, maaf aku radong, Reng. Aku ora ngerti. Dipendhet. Mboten saged. Boten saged. Mudar kowe rasakno. Wis ora usah omong ngono kuwi terus bae. Nala gareng Bagong ora minggat cundha maneh anoman babarke pisan barat. Kresna sinaying manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta sampun ngantos mambengi dateng kula sinuwun. Anak Prabu Ndarawati kula aturi nyekrasaken Nala Gareng Bagong badhe kula wejahi. Ngina dhateng Begawan Durna, Ngias dhateng Begawan Durna. Kula aturi seminggah, Ger. Bapa menemban. Kula aturi sareh. Upami menika mangke mboten rampung anggenipun sambil gejegan. Tan wurunga badhe dados ajanging pasulayan geguyon dadi tangisan. Wonten atur saking anak kula Purantawati ing kedah dika bapa menemban tampi. Oh. Aturipun ingkang putra kados pundi? Anak kula saged winengku garwa dening sinten kemawon, waton saged manggihaken senjata cakra. Lho. Senjata cakra. Kersanipun kados pundi, Nggih? Sampun saotais wekdal senjata cakra menika nilar praja ing Ndarawati. Mila anak kula purun winengku garwa dening sinten kemawon waton bombong manahipun tiyang sepuhipun tegesipun kula sumanding malih kalian senjata cakra. Oh la dalah. Dados samangke senjata cakra menika ical inggih penemban. Oh inggih. Menawi tetulah mekaten kula badhe mahasing asamun semedi maladining. Mboten kendhatangin kula nyuwun ngersaning dhateng kamur wengdang mugi-mugi paring kepepadhang. Lampah kula anggen kono mlat manggihaken wujuding senjata cakra menika, Nggih.
Prabu apa menemban? Enjing saged ngaturaken senjata cakra sonten kula trimboyong anak kula sonten saged ngaturaken pusaka. Enjing kula trimboyong senjata cakra menemban. Oh nggih, nggih ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit, Ger. Wangsul dhateng negaring Astina. Inggih, Bapa sembah kula nyenderekaken jengkaripun Bapa penemban saka lima. Oh nggih, nggih. Ana kawan Bagong nun wonten dawuh sing ribut kawit mau ki si Garing. Lah kok Garing saiki malah ketone kutuk men. Kok ora Garing sing minangka dadi wakiling Petro kok dadi kowe? Anu niki keneng penyakit rabies. Sopo? Kakang kula Garing. Apa ya bener ngono Garing? Lho, kok dadi mereh-mereh kaya munyuk? Waduh, waduh. Lah kok dadi kaya ngono kowe iki? Kena ngapa? Pun mboten saja omong ndak idune muncrat-muncrat. Bagong kowe kandha Petruk ya nggih. Iso bakal winengku putra mantu dening Nata Ndarawati waton Petruk iso ngaturake senjata cakra ingkang ilang iso nggawa bali marang Praja Ndarawati. Ngoten? Iya. Nek Petruk mboten iso ngaturke senjata cakra, Petruk ora bakal dadi mantuku. Walah, alah, wis jan kok le angel men to, Truk. Ning ya kudu tak tampa, karang ki syarat saka manten wedok syarat nek ora dipinangkani ndak ora apik. Nggih pun ngoten mawon kula tak wangsul. Iya, bali ya sing ati-ati nola Garing maju kene tak tambani. Sesuk menawa iku rasa sok reka-reka. Wong anoman kae iki nadyan manara kuwi digdaya. Hoo dengkulmu mlocot kuwi. Inggih ngono. Sesuk ora sasok kepingin melu-melu kaya anoman ya. Kapok ora? Pengin tak balekke ning cara swara menungsa apa ngono wae. Pun ngoten mawon. Apa yang ngono lho, Ren? Apa kuwi prek? Oh. Lah gene wis mari. Kuwi kene-kene sirahmu kene. Sesuk meneh ora sasok aneh-aneh ya. Mari, mari. Mari ya. Iya ya alon-alon nambane iki ora kesusu-susu menengo, menengo. Jaluk ngapura tak ketak ya. Tak ketak kuwi kudu diketak mergo kowe kenggonan sing momong anoman. Piye? Hmm? Ora seru-seru. Hoo dungkulmu kuwi. Suwun ki kersaning Gusti Mahanasa, muga-muga lantaraning Kresna kowe mari nula Garing. Apa? Amin. Es nyuwara. Matur sembah nuwun sinuwun. Aduh, kuwatir kula nek ora iso bali e. Lek kula komunikasi kalih istriku gimana? Gaya tenan ra iso nyanyi-nyanyi aku. Cilaka nek ra iso bali cara manungsa tenan ora iso cuma kamu.
wong tuwa kok polahe sik kaya bocah baliya kandha karo Petruk kon ngaturke senjata cakra ngono ya Nala Garing. Nggih, ngestaken dawuh. Nyun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Nala Garing.